Anting. Yo anting yo. Kok nembang kok. Kok jarene Pak Sunongko? Ayam. Bener, kowe iki sinden sing bangun miturut ya ngono kuwi. Kowe aja nyuwara nek ra takon. Jarane Pak Sinongko, ya bantu kancane ya ora apa-apa kok. Yo. Wis. Kamu kok ya Pak De ya? Ora apa-apa wis karo. Tapi karo mangan kacang oleh ra? Ora apa-apa, ora apa-apa Luwe nek. lho, Pak. Heh? Luwe. Luwe-luwe ora. Nek pentas niki ora entuk mangan kacang kuwi enom dhewe ning ngayal dhewe. Jan jenengan kula meneng jenengan nggih kebal kebul to. Nek udut ora apa-apa, nek udut ki ora mangan ming mangan kebul. Mangan gabuse mboten dipangan kok. Mangan gabuse cengelmu. Cacane dhewe kuwi ya nranyak jeneng ngono kuwi. Wis